Tunggal aku pasinaon setunggal perangane awak. Saderenge pelajaran diwiwiti, monggo sareng-sareng maos bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun siap bocah-bocah? Ing pasinaon perangane awak, bocah-bocah kedah ngenal peragane awak. Coba supaya bocah-bocah sedaya kenal perangane awake dhewe-dhewe. Monggo sareng-sareng ditirokaken bathuk, bathuk, mripat, mripat, irung, irung, cangkem, cangkem, gulu, gulu, sikil, sikil, rambut, rambut, kuping, kuping, pipi, pipi, driji, driji, tangan, tangan. Nah, supaya bocah-bocah sedaya luwih seneng ngenal peragane awak, monggo nembang-tembang perangane awak ngangge lagune Kucingku Telu. Ditirokaken Bu Emi nggih. Setunggal, kalih, tiga. Mripatku loro, irungku mung siji, rambut ing sirah model potong poni. Kupingku loro, tutukku mung siji, bangir irungku mambu gondo wangi. Bocah-bocah mangke ulangi malih kalian bapak lan ibu ing daleme piyambak-piyambak nggih. Sakniki lanjut basa krama. Basa kramane sirah yaiku mustaka. Ing sirah kuwi wonten rambut. Rambut basa kramane rikma. Ing sirah ugi wonten mripat. Mripat basa kramane soco. Ing sirah ugi wonten cangkem. Cangkem basa kramane tutuk. Ing sirah ugi wonten irung. Irung basa kramane grana. Ing sirah ugi wonten kuping. Kuping basa kramane talingan. Rambut kuwi pigunane kangge ngelindungi sirah. Kita lanjut. Cangkem. Cangkem kuwi basa kramane tutuk. Ing tutuk niku wonten napa wae? Ing tutuk kuwi wonten namine lambe. Lambe basa kramane lati. Ing cangkem ugi wonten sing namine untu. Untu basa kramane waja. Ugi wonten sing namine ilat. Ilat basa kramane lidah. Pigunane cangkem yaiku kangge ngomong lan maem. Lanjut bocah-bocah. Mripat. Mripat basa kramane paningal. Ing mripat niku wonten sing namine alis. Alis basa kramane imba. Ing mripat ugi wonten sing namine idep. Rambut ing mripat iku namine idep. Idep basa kramane ibing. Pigunane mripat yaiku kangge ndeleng
utawa nyawang. Lanjut, tangan. Tangan basa kramane asta. Ing tangan wonten sing namine driji, sing biasane digawe bocah-bocah ngitung, iku namine driji. Driji basa kramane racikan. Nah, iki macem-maceme driji. Sing gedhe dhewe namine jempol. Banjur sing nomor kalih namine panuduk. Sing ketiga namine panungul. Panungul niku sing dawa dhewe. Driji liyane yaiku manis. Iki sing biasane dinggeni ali-ali. Sing paling cilik dhewe namine jenthik. Bocah-bocah, pigunane tangan yaiku kangge nyekel. Lanjut nggih. Sikil. Sikil basa kramane ampean. Ing sikil niku wonten sing namine dengkul. Sikil pigunane kangge mlaku. Nah, coba sakniki sinau gawe ukara ngoko lan ukara krama. Ukara ngoko biasane kangge bahasane awake dhewe. Ukara krama biasane kangge ngendikan utawa ngomong kalih wong sing luwih tuwa. Misale bapak, ibu, bapak lan ibu guru utawa simbah. Nah, sakniki coba diperhatekne. Nih, tulodo basa krama perangane awak ing ukara. Rambut. Rambut kuwi basa kramane rikma. Rambutku warnane ireng. Iki bahasane awake dhewe gawe rambut. Banjur rikmane simbah werninipun petak. Simbah ngangge rikma amarga ngendikan kangge wong sing luwih sepuh. Tulodo sing keloro yaiku untu. Untu basa kramane waja. Tulodo ing ukara. Aku lara untu. Iki bahasane awake dhewe. Ibu gerah waja. Iki ngendikan kangge wong sing luwih sepuh. Irung. Irung basa kramane grana. Grananipun simbah bangir. Iki bahasane simbah ngendikan kangge wong sing luwih sepah. Banjur irungku yo bangir. Ngangge irung amarga bahasane awake dhewe. Nah, bocah-bocah cekap semanten pasinaon dinten niki. Mugi-mugi bermanfaat kangge bocah-bocah sedaya. Saderenge dipungkasi, monggo sareng-sareng maos hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bu Guru akhiri cekap semanten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngantos kepanggih malih bocah-bocah.